Pacak baris nanging mestine ana tandha pitakon ngatim ini kowe kabeh tak ganti untuk wis piringing kadipaten Sumenep tenan ana wigati sing bakal andharake kon kowe kabeh iki dina saka ngarepku aku bakal tumuju ning kraton Kediri saperlu Sabyantu lan lawe bakal njaluk bayi Gayatri sing iki dina ana tangane Prabu Jakarta gandeng Kadipaten Sumenep lan Praja Kediri adoh aku njaluk Sabyantumu titian Limandaka apa wis cepake sedaya sapunipun sampun siapa ampun ngembandawa panjenengan yen kacetha wis siap siapa ayo dirangkatke dina iku kok ora tamtama siap siapa asya sanjata maksana makita Anjo! Anjo! Anjo!
nganti aku kuwi padha pacabari sapumban dawuh karo Sang Prabu Jayakatwa. Amarga apa? Jaga katentreman ana ing praja Kediri. Ora kleru. Maparku beneran. Nganti aku tuwapak ana kraton Kediri, tenane ana wigati. Mula kanthi kuwi aku njaluk kanthi banget. Wenehno dalan. Karep ben aku bisa temuka ana ing kraton Kediri. Lambe. Yen kowe kandha ana wigati arep goreng praja Kediri. Durantas diamu arep apa? Aku bakal njaluk Gayatri sing iki dina ana tangane Jayakatwa. Jaluk baline Gayatri. Ya, Nambi. piye? Yen pancen kowe durung ngerti tak kowe ngerti. Yen kowe durung kru tak kowe ngerti. Amarga apa? Wiwit dina iki ya ayu Gayatri kawangku dening Sang Prabu Jayakatwa. Yen pancen kowe njaluk baline ya ayu Gayatri. Apa kelakon? Ini ora bisa kelakon. Lengen aku nganti sedaya prajurit bakal kandhunku ning kraton. Mumpung durung kebacut, kowe bali wae. Ora bisa kebal. Aduh, aduh, aduh.
Ngalah. Sapa syuting kene lho. Sing mancar aku mang sapa? Sapa? Kowe. Aku. Apa iki? Iki sapa? Konan. Ya. Bocah cilik. Nglete lho, nglete. Aja. Wani ora. Lho. Sing kawedene apanem? Bapakku sebutin. Malah blas iki, Pak. Blas. Ngono bapak. Nek anak ditekok piye? Hah? Nek anak ditekok. Lho. Pak golek ijol. Golek ijol. Ijol. Golek ijol. Iya. Sopo sampe kene kowe? Nek kandarmu terus piye? Hah? Montore gade kene ngono. Wis jasman. Ora jasu. Royo. Ayo. Pasya. Kowe nang gede motor ora? Alah, tudare kowe lho, Sok. Pilih motor ora. Ayo, ana mikir aku, Mas. Jangan. Iya. Oh. Iya. Iya. Oh. Iya. Ora apa?
ngisor. Kudune ngene. Bener mau kacau piye? Di. Iki ya. Private nang sekae lho. Iru, kowe kembang nang apa? Apa? Aja mung kowe. Melu pisan. Ayo. Ngono sih. Lah ngono kok. Aku wis meneng-meneng. Nanging padha. Isek kena. Iki mau sandal mah. Wis serok. Lah iya. Iya. Sandal manggone ndi lumlahe? Sikil. Sikil. Lah kompor dosane sila. Ana lah ngono. Sandal kok iso. Lah. Tinggo. Sila cekel. Beres. Ora trimo kowe. Ora. Sapa jenenge sapa? Ora. Jenenge sapa? Sirabu jagung. Sirabu jable, jagung. Iki jagunge kono. Oh, kaya rambutnya jagung. Oh. Totinge aku. Lah kowe iki apane? Ngenteni kok budune. Apane? Tangane. Ora trimo kowe. Ora trimo. Kecak piye, Mas? Cak iki jano. Aneh kowe. Ora wani karo. Aja ngomong sing bater kowe. Sebenarnya untu nentak. Terus ningis. Ningis. Pahami kan? Pahami kan? Tak pengen mangan permen terus. Cekel apa kowe? Apa juga Sulano? Memang nyekel apa? Apa iki? Apa? Susu. Rezekiku kok. Aku mana yo duwe, makane kena ora. Dadak tahun-tahun ning asbane kan. Ngawur piye? Anake wong, Mas. Anake wong. Kan ono apa? Ono apa? Dene. Alah dene ora apa-apa. Ayo kowe maju. Kowe sing urung dhe. Ayo. Terus sini, wani aku. Padi lah yo. Ada dene kene. Udah laras.
Aku dijago apa? Iki. Jago kuwi iki yo. Iki jagone. Aku lho. Kowe ora nake golo-golo jago jenenge kleru. Asline iki aku niku ngambek bak, ora tak kei bak. Kowe mulai ngono lah. Waduh iki ngono lah. Ayo Jono. Jilban sekolah. Ora gelem sekolah malah durung ketoprak. Durung tekane prek ngono. Jagone sapa? Jagoku. Bapake kancane sapa? Ya jagone iki mau. Iya. Aku wis duwe. Endi?
untuk orang itu sak sedin lho Bapak. Oh, kowe karo gawe becek wis seminggu. Yen aku ora gelem seminggu. Aku kang dadi kepalamu. Maju saja. Tarik Puspa. Ora nang papan kene. Ujung nang. Para cetan alas kowe. Ringo Ujo Sobat Maju. Salah. Apa koyo ngono watak iki rasane. Ora tegas aku dhewe. Ora mengandel ke atas baru ngandel pret bakal ono rampungan. Sing mau karepake. Sing tak karepe adu aja tau iki. Sopo sing bakal sepekan iku? Kene kapan berarti? Atau kenapa wae? Yen pancis koyo ngono. Dan ono papan iki. Bakal dadi ujaran apa? Ujo Sobat Maju.
Lelepa, pakananku daging mentah. Leleyu, pakananku bocah sing ayu. Walungan kowe aja malang kathane pangarepanku kowe. Yen kowe ora gelem semingkir bakal tak kemah-kemah kowe. Bakal kelakon batang papat kene. Maju kowe. Maju kowe. Rido udah sedang maju. pentas ning ndi? Weh, Kang. Iki mau pentas ning Desa Mbrabu. Ning Desa Mbrabu, Kang. Weh, ya ngono. Mula sing delok iku ibu-ibu dogi yang bapak-bapak, adik-adik, mbak-mbak, mas-mas padha nyengkuyung nonton ketoprak Rido Muda Sondong Majeruk ngono. Ya jelas wae no Kang, jelas wae kuwi nandhakake masyarakat Desa Mbrabu kene kuwi seneng marang budaya, nguri-nguri marang kabudayan ngono ya Kang. Oh iya, mula kuwi nek ana tontonan khusus kuwi sandiwara ketoprak kuwi do nyengkuyung ngono. Iya no Kang, khususe ketoprak Rido Muda Sondong Majeruk Kang. Oh iya. Nah, ngene. Oh, promosikno ning kene. Mbok menawa nek kabumi mber nanggap ketoprak Rido Muda Sondong Majeruk ngono. Ya kowe no Kang sing promosi, kowe. Oh iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mbak-mbak, mas-mas.
dipun tepangaken menika sandiwara ketoprak Krida Muda Sondong Majruk saka desa Sendang Agung Jeruk Kecamatan Kaliori Kabupaten Rembang Kabupaten Rembang Kabupaten Rembang. Bulan baleni terus kowe, bulan baleni terus biar cetok, biar gamblang, biar do ngerti kabeh yen iki ketoprak saka Rembang dhewe ngono. Kowe iya. Ketuane sapa? Pemimpinnya sapa? Nek arep jujuk utawa arep nanggap panjer ketoprak Krida Muda Sondong Majruk, kuwi biar ngerti sing dijujuk sapa ngono. Ketoprak Krida Muda Sondong Majruk saka desa Sendang Agung Jeruk, Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang. Ketuane utawa pemimpine asmane Ki Sikit Sungkana, Ki Sikit Sungkana, Ki Sikit Sungkana. Bulan baleni nek kowe, bulan baleni. Beda kenal, beda ngerti ngono. Nek ngono nek kowe kepengin ngerti gebyare ketoprak Krida Muda Sondong Majruk, ayo kowe karo aku nonton ketoprak Krida Muda Sondong Majruk. Ya Kang, ayo ndelok, ayo nonton gebyare ketoprak Krida Muda. Dadah.